Bismillahirrahmanirrahim. Bara'aitu fi fihrisati Muhammad bin Sulaiman As-Susi. Lan ningali sapa ingsun fi fihrisati Muhammad ing dalam fihris daftar isi. Ini maknane fihris napa? Daftar isi. Muhammad bin Sulaiman As-Susi Ar-Raudani Imamil Haramain wal Maghrib fi waqti wa musnadiyah. Kang jadi imame tanah haram Mekah, Madinah wal Maghrib ulama Maghrib Maroko sakniki fi waqti wa musnidiyah anis Syekh Qaddura Al-Jazairi annahu yarwi an Abi Ma'sal At-Tabari fi riwayat Hanifah an Sahaba fangzurha. Monggo ningalo sira ing riwayat. Haddatsan nyritano hadis sapa Abu Hanifah tan Atha bin Abi Rabah wa Nafi' maula bin Umar wa Qatadah Muhammad bin Abi Sulaiman. Paling kathah sang Muhammad bin Abi Sulaiman. Lazama mulazamai sapa Abu Hanifah ing Muhammad bin Abi Salamah. Abu Hanifah ngalime ngono ngaji Muhammad bin Abi Sulaiman samani ya asrata sanatan 18 tahun. Ya cek urang tahun iki saya kalah. Piro 18 tahun. Cek enteng. Jadi Abu Hanifah mondok piro 18 tahun, gak ngegeng. Wa anhu akhudal fika an Ibrahim an-Nakhai an al-Qama wa Aswad bin Yazid an Ibnu Mas'ud. Hakada yaqulul Hanafiyah. Wa tawi iki ku inti ku mahmulun tentang ala ghairil fikhi kang ing atas liyane fikih al-mabni ala al-qiyas wa ra'i faqat sabata. Monggo teman-teman Ustaz Abu Anas bin Mas'ud dene kana ana sapa bin Mas'ud yang gumu iku ngritik sapa bin Mas'ud araya yang pendapat wala yaqulu lan ora berpendapat sapa bin Mas'ud bil qiyas lan qiyas. Wa khada anhu Abu Yusuf wa Muhammad bin Hasan wa Sifar. Sifar jeneng ulama Sifar. Wa rawa anhu Waqi'un bin Jarrah. Lan riwayatno anhu Abi Hanifah sapa Waqi' bin Jarrah bin Mubarak wa khalqun kana imam ahli Iraq wa fasihal ummah. Terus nak ndelok ngoten nggih Imam Syafi'i berarti meh putu murid. Kok Imam Syafi'i nate ngaji Imam Waqi' dan mriki Imam Waqi' nate ngaji Abu Hanifah. Ya tentu dalam banyak hal atau sekian hal tidak semuanya. Wa qala iyad mesti dalam banyak hal ya tentu Imam Syafi'i fil hadis, Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Zuhri. Mungkin sebagian ilmu usul fikih Imam Syafi'i sangka Waqi' sangka Abu Hanifah. Wa qala iyad rahimahullah ta'ala huwa mimman sulima lahum husnul itibar. Wa Abu Hanifah mimman setengah sange wong sulima kang den taslimi. Maksudnya den taslimi disepakati lahum apa husnul itibar. Apike itibar. Gitu. Wa tadqiqun nazar lan detaile pikiran wal qiyas lan qiyas wa judatul fikih lan bagus fikih wal imam fi fil fikih. Lakin daisa tapi ana iku lahu li Abu Hanifah apa imamatun apa kepemimpinan fil hadis ing dalam hadis. Beliau ahli fikih, ahli tadqiqun nazar, detail tapi tidak menguasai. Maksudnya orang menguasai di level ilmu hadis itu statusnya tidak sampai imam. Ya semua iso ngono tok. Maksudnya bandingannya cukup maksudnya iso tapi ra nganti dadi imam. Ya iso tapi ra nganti dadi imam. Wala istiqlalul fi ilmi wala da'ihi walidan. Tapi ora kena disalahno wala da'i. Beliau juga tidak pernah ngeklaim sebagai ahli hadis wala ta'ala. Lan ora den dakwahno apa lahu kedhe ahli hadis. Maksudnya dia tidak mengklaim ahli hadis juga memang dari awal enggak berstatus sebagai ahli hadis. Walidzalika la yajadulu fi aksiri musannafat al hadis ya dzikr. Walidzalika lan korona ara iki la yajadu raden temokno liu Abi Hanifah fi aksari musannafat al hadis apa dzikron penyebutan. Wala akhrajalahu ahli sahihain. Lan orang ngetokno lahu li Abi Hanifah sapa ahli sahihain Bukhari Muslim minhu walau harfan sanadan huruf. Karena ranah beliau sama sekali tidak hadis, tidak ada ahli hadis pun yang mau meriwayatkan dari beliau. Qala al-Hasbi bal akhrajalahu Nasa'i fi Sunan al-Bukhari fi Juz' al-Qira'ah wa Tirmidzi fi Was-Sama'il wa wattaqahu Ibnu Ma'in kama fi Khulasati Tahdhib at-Tahdhib. Wa qala Yahya al-Qattan imamun fil jarh wa ta'dil. Utawi Abu Hanifah imam fil jarhi wa ta'dil. Jarhi ngritik rawi, ta'dil ngadil rawi. Wa qala Abu Dawud kana imaman wa qala Ibnu al-Madini thiqatun la ba'sa bi. Wa qad atala al-Muzifi tarjamati wa khatama fi tarjam fi qali wa manaqibul Imam Abu Hanifah. Utai manaqib Imam Abu Hanifah manaqib sejarah kebesaran iku akhiratun akeh jidan kan banget. Kama khatama kaya oleh ngakhiri sapa Azhabi tarjamatu idan fi qali wa siratu. Utawi prilakune Abu Hanifah iku tahtamilu iku muat apa sira antufroda ento den ijekna apa sira fi mujalladain ing dalam 2 jilid. Maksudnya sejarah tentang Abu Hanifah minimal ngantekno buku 2 jilid. Wa qala Ibnu Khaldun fil muqaddimah. Ya Allah alhamdulillah. Wa qala Ibnu Khaldun fil muqaddimah wa hasyahu ayyakuna jahilan bisunnah. Wa hasyahu lan amit-amit pokoknya makna murate wa hasalan amit-amit ayakuna jahilan bisunnah. Enggak mungkin Abu Hanifah itu jahilan bisunnah. Wa kaifa yatasawwaru hale kaya apa kagambar napa jahlu bodhone Abu Hanifah biakan sunnah.
ma imamati sertane kepemimpinannya Abu Hanifah al-Musallamati kang den taslimi fil fikih dalam fikih. Jadi maksudnya bagaimana mungkin Abu Hanifah itu ke ahli sunnah sementara beliau ahli fikih, sementara fikih mesti makhudun minas sunnah. Wa kaifa ya'khudhu anhu wa jumhurun minal ummah wa innamal ladzina fa'iyat wa innamal ladzina yang sing berkorona fa'u kang nafa'u ing ladzi sapa iyadun imamiyat iku al-imamatu kepemimpinan wa tabarruzulan tabarruz di depan fihi fil hadis. Hatta yakuna misalnya singko ana sapa Abu Hanifah misal Malik wa ni Hambal masalan kan pamane. Jadi yang dia enggak bisa di ilmu hadis itu tidak bisa dengan makna jadi imam. Maksudnya beliau di ilmu hadis juga selevel Imam Malik, enggak selevel Ahmad bin Hanbal. Maksudnya ora jarane ahli hadis itu bandingane Imam Malik karo Ahmad bin Hanbal. Ora kuwe maksudnya ben kowe arba'in nawawiyah wae ora hatam loh. Ya apa arba'in nawawiyah? Nah, iya, udah komentar Abu Hanifah ke ahli hadis. Enak ya orang Islam kota saya naik ke Abu Hanifah itu udah ahli hadis, ahli bahmu. Maksudnya gak ahli dibanding Imam Malik, dibanding Imam. Gue loh darah ini rapi pinter dibanding wong alim-alim, dibanding wong NTT yo alim. Mulane nganggo bandingan ya sing NTT, wong Papua, Salim Alamah no. Wa kana fi awali amrihi ku tajiran iku dagang babi wadol sapa Hanifah al-Khazaim kain wa dukanuhu ma'ruf. Utai toko Abu Hanifah ma'ruf dikenal dasid kang dene bener fil muamalah walas. Sing paling masyhur ceritane iku sing paling dadi keramate beliau iku nak ketemu sing ngutangi ning dalan dekne sing delik. Keramate Abu Hanifah iku nak ketemu wong utang dekne sing delik Abu Hanifah. Mergo enggak ingin mempermalukan sing utang. Ngene iki ajane zaman sore urip kok nek utangi, paham ya? Abu Hanifah, misalnya kayak diutang 1 juta, terus liwat ning dalan kokulan Abu Hanifah kawetan sing delik Abu Hanifah. Karena gak ingin sing utang iku ngrasa ino, ngrasa kalah harga diri. Ya mulane dongakno urip peneh kok utangi kok 10 juta. Iku dekne nak ketemu kowe sing delik Abu Hanifah. Normale wong kan sing delik sing utang. Abu Hanifah gak apa? Sing delik Abu Hanifah wis dadi keramat. Ya kan apen keramat ke Abu Hanifah ya wong-wong utangi terus nak ketemu sing delik kuwi. Paham ya? Paham. Jadi wali loro sing sitok Rabi Adawiyah masyhur. Dadi dek melarat ngene wali melarat gak depopo. Ono maling. Ya maling tenan kok nyolong omae. Udah dadi kok iki jenenge kok delik. Aku iku isin maling. Kayak kenapa? Karena sih dicolok. Jadi Rabi Adawiyah tau dimalingi. Mestinya dia melek wali ayo melek bagi amullah kok kowe melek. Iki barang maling mlebu dia sing delik. Mergo isin ora ono sing kena apa dicolok. Lane wali ku aneh. Kena desa niru waline ya niru apa aneh. Lane agak santri sing aneh. Kok santri rata-rata ngidolakno wali lan saiki niru waline niru aneh iku jenenge malah yudroku kullu la yudroku kullu. Wah ya rata-rata santri ora aneh mondok ora entuk ijazah. Kudune kan mestine ngalim. Mergo pilihane loro tok. Pondok salaf iku ora ono ijazah. Pilihane kasil hafid atau kasil ngalim. Iki ijazah yo ora entuk, alim yo ora entuk. Tapi yo bahagia, iku aneh. Aneh iku niru wali, kok. Mantas sebab di komen ya bahwa minhum wali wane dicolongi kok dene sing delik takok ya kok jenengan delik aku isin ya malingi mergo ora ono sing kena apa jane ya di dunya sajane Rabi Adawiyah di dunya tapi ndekne wong keramat dadi malinge diparingi ra roh kabeh akhire ra iso nyolong bareng ndekne keramat malinge ra roh donyane ndekne gendenan sing isin Hanifah yo ono angger ketemu sing utang ndekne delik. Pernah suatu saat beliau panas tentang Irak. Singkat cerita, kulo gak tahu banyak tentang Abu Hanifah. Panas tentang Irak. Terus ana empere wong. Empere wong iku ana napa iyup-iyupane wonten napa secara wonten pokoke ana iyup-iyupane iso berteduh. Wis ketemu orang. 5 dalam tastazillah, kenapa kamu tidak ngiyup teng mriki? Jare bukan lucu. Wis wonge suatu saat diprotes mana mbek muridé. Wae dene milih panasen. Sejate wong sing di omah iku diutang mbek aku. Ya sing di omah iku diutang mbek aku. Nah aku manfaat to yubane berarti apa kullu qardin jarra naf'an fa war riba. Iya. Wah, ya seru usah ditiru ya, ini aneh ya. Wah,
Ada seniru waline niru apa? Nah, kowe ketemu kancamu iku mlayu. Abu Hanifah yo mlayu, ge mlayu bedane ge mlayu mergo sing utang. Tapi kan disatukan padha-padha mlayu. Jadi jamaahna wa jamaah Abu Hanifah padha-padha mlayu. Kan lumayan ana sisi mirip ya. Cuma Abu Hanifah mlayu mergo izin ketemu sing diutangi. Nek ke mlayu mergo izin ketemu sing utang. Tapi kan jamae sitok padha-padha. Nah, ya iku insyaallah mirip apa? Abu Hanifah padha mlayu. Musnadu Abu Hanifah. Qala Ibnu Hajar Al-Asqalani fi kitab Ta'jilul Manfa'ah bi Zawaid Rijalil Ilmah. Ya masalahnya tetap rofak betul napa-napa ya fikaya. Fi kitab Ta'jilil Manfa'ah ing dalam kitab kang yaiku Ta'jilul Manfa'ah bi Zawaid Rijalil Aimmatil Arba'ah. Yaiku ngekesno manfaat takjil mengekeskan mensegerakan manfaat bisa Rijalil Aimmatil Arba'ah lawan riwayat-riwayat ziyadai Aimmatil Arba'ah. Komentare ngaten Ibnu Hajar Al-Asqalani. Amma musnadu Abi Hanifah falesa mengkorona musnad iku min jam'i sangking jam'i Abi Hanifah. Wal mujud utai sing mujud min hadis Abi Hanifah. Ngaji iki ngajine wong alim. Sadane ora pas diku pasaran tapi spektir. Iku gaya tenan nggih ngaji iki gaya. Wong alim krungu kowe paham syariat wong meriang. Terus dianggap alim alam. Tapi ngaji apa ya ora ora pokoke ngaji ngene iki ngaji kelas tinggi. Mufakasane wis ijtihad musnad terus keren no. Eling-eling Abu Hanifah misale ra paham detail ya eling Abu Hanifah nek ketemu sing kan mlayu. Pokoke eling sitok-sitok ya. Misale wingi saya tadi jenderal Sidin eling nek salat iku 1000 rakaat. Abu Hanifah iku nek ketemu sing diutangi mlayu. Wis pokoke eling sitok-sitok. Sesuai ra ya eling sitok. Dengan dani. Lah kenapa kok sewu ya mergo dekne putune Nabi. Dene Nabi alim mulane sedene 1000 rakaat. Lah kuwi ya iya mergo ra putune Nabi salate biasa. Dadi kira usah ngenes apa? Gak usah ngenes. Ngono karoan putune Nabi wong saleh kok mbok tiru demen ngene ngoyo. Kowe malah salat terus malah sebule dadi dukun ribet kan. Biasane ngono wong biasa nek kagak ibadah ku alamat. Golek ilmu berdukun. Sage-age ngono. Barang dungane mandi ribet tuh. Ngono wong ikhlas. Saya tadi jeneng itu ikhlas terus. Daripada kira ikhlas mendingan biasa wae no. Biasa. Amma musnad Abi Hanifah falaysa min jam'i wal mujud min hadits Abi Hanifah nama huwa Kitabul Athar alladzi kan rawaha Muhammad bin Hasan an wujudi fi tasannif Muhammad bin Hasan. Jadi Muhammad bin Hasan murid Abu Hanifah, gurune Imam Syafi'i dalam usul fikih niku gadah kitab Al-Athar. Al-Athar pira-pira athar sangka Nabi utawa sangka sahabat. Tapi iku karangane Muhammad bin Hasan. Wa Abi Yusuf qablahu karangane Abi Yusuf qabla Muhammad bin Hasan. Masyhur Abu Hanifah di murid itu loro sing alim siji Abu Yusuf nomor loro Muhammad bin Hasan hadis Abu Hanifah asy-Syafi'i. Wa qad tanal hafid Abu Muhammad al-Farisi wa kana ba'da salasiniyah bi hadis Abu Hanifah wa jama'u fi mujalladin dan sajidin wa rattabahu ala syuyukh Abu Hanifah. Wa kadzalika kharaja minhul marfu' itu waca-waca potongan rapor paham mergo ribet kita ribet. Wa kadzalika kharaja min takrim al-marfu' al-hafid Abu Bakar al-Mukri ataslifu asyur wa jili imtasif al-Farisi. Wa nadhiru musnad Abi Hanifah lil Hafidz Abdul Hasan bin Mudzaffar. Wa amana alladhi ana pun te perkara tamat saking kimat sapa Abu Zur'ah bin Abil Fadl bin Husain Ali Raqi al-Husaini. Ala takhriji Iufawa al-Musnad alladhi kharaja al-Husain bin Muhammad bin Khosru wa mutaakhir Musnad bin Khosru ziyadatun dana birotama Musnad al-Haris wa Ibnu Mukir. Wa qatu fi alan teman-teman senjata Abu Musnadun mansubun ila Abi Hanifah min riwayatil Hasfafi sanatatis in wa salasi'atin wa alfin. Alaihi Muftil Madinah al-Munawwarah Abdul Salam Ad-Dawistani. Tubul Astana cetaan Astana dia misil adab al-Mufrad Imam al-Bukhari. Wa wa'inti sahirul hajmi sidik banget waribun marasila bitar fala adri. Haluana tautaiki wa ahadul arba'ah salah sini arba'ah sing dinisabkan yang musnad. Wa daru annahu bukhir wa ghirullah. Fi kasyidhunan musnadul Imam al-Azam rawahu Hasan bin Zaid al-Aluli. Warat tabal musnad al-madhkur sapa asy Qasim bin Qutlubu wa fi riwayatil Harisi ala abwabil fikalahu ali amali fi mujalladin. Mukhtasar Musnad al-Musam bin Mu'tamad li Jamaluddin Muhammad bin Ahmad al-Kunani ad-Dimishqi antafasana tasab'in wa sab'ini. Summa sarrahu wa samu al-Mustanad wa jama'a zawaitu Abdul Muayyad Muhammad bin Mahmud al-Khawarizmi antafasana ta khamsin wa sittin wa sittinya. Qal niki sing mulai dawuh Muhammad. Iki termasuk kenangan terbaik kita. Dawisan Muhammad waqt sami itu fisam an badil jahidin sange sebagian pira-pira sing bintu bimigari lan wong sing ora derajat Abu Hanifah. Ma krungu ing perkara yang kusu kang iso ngruwangi apa mahu Abu Hanifah wastaziru lan anggap sepele sapa wong Abu Hanifah.
Wes tak dinu lan gede sapa ora Abu Hanifah. Dadi dawuh Sayyid Muhammad, aku dikenangan tau dolan ning salah satu daerah Syam. Kemudian ketemu orang bodoh dan orang itu sangat melecehkan Abu Hanifah dan nganggep al-a'immatul arba'ah sing paling ra iso ngaji kok Abu Hanifah. Iku jenenge apa? Mayang kusuhu wa yastasiruhu wa ta'zimu ghairahu. Wa yansibuhu lan isbatna sobatul jahilin Abu Hanifah ila kidrati wal hadis maring sithik riwayatul hadis stadilu ala dalik sunati Syafi'i wa Muwatta Malik. Wa za'ama lan nyangka sobatul jahilin annahu laysa li Abu Hanifah musnad. Wa kana yarwi ila iddata ahaditsa. Abu Hanifah ora iso ngaji dekne di riwayat hadis hanya beberapa. Terus Sayyid Muhammad falahikotni. Mongko metu ing ingsun apa hamiyatun apa emosi diniyatun ngabungso aku. Saya sangat tersinggung ketika ada orang menisbatkan Abu Hanifah senaif itu. Bahasa Arabnya falahikotni hamiyatun diniyah. Saya sangat tersinggung atas nama agama. Ada orang yang menisbatkan Abu Hanifah sebodoh itu. Farad mongko ngurupno ingsun anas ma'afina khamsata asyara masani alladhi jama'alahu fuqul ulama. Akhirnya dawuh Sayyid Muhammad, saya mengumpulkan beberapa musnad Ahmad bin Hanbal yang minimal berjumlah 15 yang dikumpulkan para ahli hadis. Kemana Sayyid Muhammad tersinggung betul dengan orang itu, terus beliau, aku itu roh musnad Abu Hanifah itu 15. Kowe ra roh iki mergo sange goblokmu, orang goblok geger ruwet. Wong geger wong goblok mulai dhisik ruwet, to. Saiki wadah wong ora percaya nang Muhammad ngene-ngene. Semua orang iso ngaji mbarno. Ngrameni donya tok mbarno. Tapi ora sabuk pasot, wis kualat dhewe rugi ki maksudna. Kowe maksudna bul ramadi malah diisen aku barno. Al-Awwal Imam Al-Hafidz Abdul Qasim Tauqa bin Muhammad bin Ja'far As-Sayyid Al-Adil. Atsani Al-Imam Al-Hafidz Abu Muhammad Abdullah bin Muhammad bin Yaqub Al-Haris Al-Bukhari Al-Ma'ruf bi Abdullah Ustad. As-Salis Al-Imam Al-Hafidz Abdul Hasan Muhammad bin Muzaffar bin Musa bin Isa bin Muhammad. Mesti jenenge kira tau kenal. Kalau kata sing kenal karena kalau kadang dikatakan Al-Imam Al-Hafidz Abu Nu'aim Al-Asfiyan Al-Syafi'i kalau kata kitabin. Asy-Syaikh Abu Bakar Muhammad bin Abdullah bin Muhammad Al-Ansari. Ora ono sing kenal to guys jenenge tanggamu pokoknya. Kalau kata sing kata kitabin. Urip kok yo. Lah yo mereke rokok roh. Sing duwe gudang garam roh. Sing duwe jarum le jenenge ki roh. Wong kok nganggure ngono. Apa sing jarum hartono iki ngene-ngene. Sing duwe matahari sapa iku wae kongsi. Lah ya jenenge Cina-Cina kowe roh jenenge imam. Kare innalillahi wa inna ilaihi raji'un kan segera-gera dunya. As-Sadis Al-Imam Abu Ahmad Abdullah bin Adi Al-Juzani, Al-Imam Al-Hafidz Umar bin Hasan Asy-Syaibani. As-Samin Abu Bakar Ahmad bin Muhammad Khalid Al-Qulai, Al-Imam Abu Yusuf Al-Qadi wal Marwi anhu sama bin Sa'd Abi Hanifah. Ini biro songo. Padahal 15. Al-Asir Al-Imam Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani bersama bin Khadim Muhammad. Iku ora kenal kebangetan. Muhammad bin Hasan guru Imam Syafi'i, guru usul fikih. Al-Hadi Asar Ibnu Imam Muhammad. Asani Asar Imam Muhammad Aidon warwa mutaman bin Usamal Asar. Asali Asar Imam Hafidz Abdul Qasim Abdullah bin Abdul Alam Sa'sirah. Arafi Asar Imam Hafidz Abdullah Husain bin Muhammad bin Shalih Basri mutawasana. Saya wa isirin wa khamsimia. Waqad kharata tafsiran Hasan al-Hadis ila bisa wa misalatin. Al-Khamis Asar Imam Mawardi arah kebangetan. Paling gak gede togo jenenge Mawardi. Tapi ora iku, maksudnya ora Mawardi senagamu iku ora iku. Fa jama'atuha la tartibu ababil fi hadsil mu'ad. Kula ana eling ngoten iki eling nggih maksum. Maksum tudang seminar nang kota, nang kampus kota. Kampus kota dosen-dosen nak biasa. Menurut Syafi'i, menurut Maliki kan. Terus nggih maksum mutung. Itu coba itu Syafi'i siapa itu? Saya punya tetangga Syafi'i bakul bakso. Ya Syafi'i yang terkenal itu yang punya madzhab. Loh itu namanya Imam Syafi'i. Kalau Syafi'i itu bakul bakso. Juga dia mangkel ning kotanya nih kadang kurang ajar tenan. Imam-imam besar kan menurut Syafi'i, menurut Maliki kan maksud saya kan gak ono wibawane blas. Wadah nak cara pondok kan menurut Imam Syafi'i rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi terus Al-Fatihah kan raimbang. Ditok pelang-pelang sapa Syafi'i. Lah itu terus ki maksum itu Syafi'i siapa itu minggu di sini. Syafi'i yang terkenal itu. Oh, itu kalau yang terkenal itu jenenge Imam Syafi'i. Nak Syafi'i tetanggaku. Bakul bakso dari Jawa. Terus dia barang seminar terus. Wah, itu mereka kan ya manusia. Kalau mereka bisa ijtihad kita juga bisa. Terus mulai dari mutong. Kiai dantem kromo terus mutong. Kena Syafi'i mbek Maliki sing bakul bakso mutong. Nah, itu masalah besar kita. Di kampus-kampus itu seringnya ya tidak semua, seringnya nganggep imam itu hanya status sebagai lelaki yang dibentuk oleh kultur, oleh zaman. Terus mereka juga merasa punya kemampuan yang sama. Jadi akhirnya tidak ada penghormatan sama ulama sama sekali.
Nah, sing kowe walian, hormat be Imam Syafi'i, mate khair ora tau belajar. Maksudnya Syafi'i madzhab piye? Imam Syafi'i ora tau. Ya ora tau melayu nak ketemu sing utang, malah mbok golek utang. Dadi tobar utang mirip di wonge. Lah iku ora kada dadi wali. Ya ora dadi wali wis nak ketemu sing utang. Nah, kowe ora perlu melayu ora ono utang kowe malah aman dadi wis. Menjen ulama iwanan. Kita wong Hanifah tahu kepanasan ditawani kon ngiyup ning gone wong sing diutang beliau. Dene gak kersa. Kuwatir apa? Ngalap manfaat wong sing utang. Ya, tapi ben Abu Hanifah wae wong liya ora usah. Gak ngara iso, Kang. Wis rugi niru Imam Malik. Kadung piye mereka orang-orang pilihane pangeran. Wis kene niru sing umum-umum ae. Selamat kok azab, swarga cukup nemangsang ning ndi? Arab wis apik ya ora wis hebat yo. Sifat nemangsang ning Arab hebat yo. Neraka lara tenan. Kowe nek mlebu neraka tak warai carane. Mlebu tok iku nganti tok ngisor ngenteni 70 tahun. Piye bayang munggah. Kowe diceblokno ngenteni tok ngisor ngenteni 70 tahun. Dadi nek kowe kepengin munggah bar 10 tahun itu urung tok. Ya, diceblokno. Terus saking jerone ngenteni pira? 70 tahun. Iso bae no jerone. Mulane ora usah mlebu ribet. Wis ana arep wae. Janjian mek kanca-kancamu ketemu ning kono, Gus. Tapi ora usah njaluk anak-anak pinggir neraka nek kono. Monggo ora butuh sembako, ning kono ora butuh kemangan aman kan gak butuh mangan wis. Suara. Mesti kan santai wae kok ning kono. Nganti kok ana pengumuman gelombang piro kok. Wis ora usah santai cinteni. Yo, Imam Mawardi ora Mawardi tanggamu, ora Syafi'i tanggamu jane. Itu Syafi'i siapa? Ya Syafi'i yang terkenal. Itu namanya Imam Syafi'i. Kalau Syafi'i itu bakul tanggaku bakul bakso. Ribet aja ning kampung. Al-Khamisa Asyar Al-Imam Al-Latifah Jama'atu ala tartibi afdhili bahafil mu'ad wa tarki takril isnan. Wa tasarahu sabat jumlatun al-a'imah dakarahum zika syidhan fangur tamam. Qultu wa qatubi Misra sana iki sanata alfin wa salasimi'ah wa wasitatin wa isrin. Iku hadal mustad alladhi sama'u abul ma'ayad min khamsata asyara mustatan fakana min nahwi wa salasimi'ati hadisin sahifatan kabirah. Wa biadal ikhtilaf lan ikhtilaf ala kang khusus nasi ada Imam Al-Jalil ta'lam ngerti sira annamal ing sak temne perkara yukalu kan den ucap napa ngene inna Abu Hanifah lam yasikha inta aw lam yabni madhabu ila ala sabata sarah hadisan kaulan pendapat batilun kang batil iki berarti Said Muhammad beliau sangat tersinggung ketika ada orang yang mengatakan bahwa Abu Hanifah tidak punya riwayat hadis. Said Muhammad membuktikan bahwa ada 15 musnadnya Abu Hanifah yang diriwayatkan oleh imam-imam yang kredibel. Maka kalau ada orang yang mengatakan Abu Hanifah itu tidak sah sebagai perawi hadis, Abu Hanifah mau diriwayat 17 hadis, itu kaulun batil. Mung kowe sing mondok zaman akhir apal Arba'in Nawawiyah berarti kan 40. Malah pasti 42. Abu Hanifah mbok arani mau duwe 17 hadis. Kok ngenyek wong mosok mujaddid mustahid mau apal 17 hadis. Kowe sing dukun apal 40 hadis gue primbon kok pamane ana iki. Paham ya dadi gak trimo Said Muhammad. Kowe mubalek amatir ya apal hadis sak luwih 17 digo mergawe kok malah. Abu Hanifah sing imam. Ya kadang harus disetting ribet wah hadis iki kanggo iki, hadis iki kanggo iki. Ribet. Nyate bemulang wis ora jelas. Lah iya wong sing kadang-kadang ngomong profesional wae apal hadis. Ya, dalam banyak hal memang kita ngeluh ya. Ngeluhnya begini. Ini bukan ngeritik, memang sudah level harus diingatkan. Banyak orang ngapalkan hadis itu nyate mergawe. Nah, contoh mergawe itu ya halal. Ya mergawe itu ya halal bukan masalah. Ini problemnya kan ketika yang diorder pihak tertentu tentang misalnya nyon sewu tarkul Jum'ah, golek hadis terus tentang uzure tarkul Jum'ah. Kok sing mengimani tetap penting Jumatan golek hadis. Kalau itu termasuk orang yang enggak setuju. Kalau nganti sakniki itu tidak ingin belajar tentang itu. Mesti ya sudah lah nak umumnya wong Jumatan. Suatu saat kalau umumnya wong ra Jumatan. Karena ini butuh konsensus apa? Kamu tidak perlu mencari-cari dalil misalnya apa itu karena sedang ada apa terus nyari-nyari dalil udur ya bu cuma termasuk ketakutan takut penyakit nyari-nyari loh kecuali memang faktanya ada kalau faktanya ada nggak masalah tapi nak nyari-nyari beda kan nyari-nyari ya faktanya ada kayak gue ini loh mondok itu kan haram kabeh karena cara wis jelas haram
Wis ora usah tersinggung, haram liyane ya mbok lakoni biasa. Mondokmu iku haram, terutama sing wis brok-brok tuwek-tuwek. Cara fikih wong nek wis akil balik wajib dinafkahi wong tuane ora jawab. Mboten. Setuju? Ayo baleni nek ki cara fikih. Bengkaroan ngene iki ku wajib digawe ta ora ayo? Mboten. Lha serius roh ngono. Berarti nek dibarno wong tuamu dosa ta ora? Mboten. Alhamdulillah. Meskipun ngebaro wong nganti mati ya dosa, tapi kan ora wajib. Nah, iku istisnae tak warai yo. Istisnae kecuali illah li talibi ilmin, kecuali ke ngajine ku tenanan. Jadi sekali ke ngaji ra tenanan langsung haram wis salam iku. Sekali sregep halal meneh. Lho boten iki tenan iki boten hukum niki ora iso. Yo, sregep halal. Halal. Gak sregep haram. Pondok ya padha, rata-rata wong wakaf ning pondok iki cek pondok di wae. Gus kula wakaf bangunan Gus kersane damel-damel ngaji santri. Kira tak tersinggung iki hukum. Wis engko aku sing istighfar, aku tanggung jawab. Gus niki kula titip kangge bangunan kersane nggih ngaji-ngaji santri. Niki meja Gus nggih ngaji. Niki kursi Gus nggih ngaji. Terus fahada meja wa kursi digo turu ngorok. Berarti ora sesuai syartul wakif. Haram mau halal? Haram. Terus sing halal iku ndi sesuai? Nah, sebetulnya beberapa mubalek sing untuk pesanan fatwa. Kemudian ngapalo hadis itu sah, tapi rasa berlebihan. Ojo mencari-cari, agama itu tidak untuk itu. Meskipun ya Allah maklumi. Lah kok akhirnya Allah maklumi ngene. Ya tak warai muga-muga bener kowe muga. Terus suatu saat meja sing nganggo belajar mbok turu ngorok. Nikmati rahmati Allah turu. Ya, terus sing wakif protes sing pengiran Gusti, aku makofno iku kanggo belajar sebelum digo turu. Kula nuntut hak kula. Lagi kemungkinannya pangeran itu lho, bela kowe atau bela sing wakaf. Ya paham ya? Kemungkinannya Allah jawab ngene lha ya le cung. Wis ngamal kok isih ngudat-ngudat terus pokoke ya wis jadi go belajar jadi go turu. Iso wae pangeran ngono, muga-muga ya ngono. Lah nek ngono iku sing wakif disalahno. Sing wakif disalahno. Ya kaki ngono, ketoke muga-muga ngono. Aku lah dugaanku ngono. Misalnya wakaf masjid tak gue sholat, rata-rata kan ber sholat duhur, panas-panas kan gak mulai kan, bang ning omah ketemu bojone, ber duhur tengok-tengok ning masjid, kipas diunekno lah ya. Iku cara fikih masalah kan. Wukifal masjid la lihada, walakin lihada wa hudada pokoke gitu. Nah, tapi masalahnya pangeran iso wae, sakake. Lele cung wakaf iku niat ngamal apik ora sholat tok. Ya ora wani mulai mergo digeger mbek bojo iku ya apik. Menghindari masalah iku ya apik. Pira-pira dekne golek perlindungan ning masjid, nek ning klub piye. Muga-muga pangeran ngono. Lho iki bela sampean. Aki-aki piye? Pangeran bela wakif ta bela sing ganggu? Ora bela wakif sing dosa, betul. Sing ganggu. Milih bela wakif apa bela sing ganggu? Sing ganggu. Nganggo apa wakif? Nganggo wae. Saiki walian. Misale posisimu wakif. Wakif go pondok dipule bocah turu jagongan. Ki ngenes to ora rohem iku. Ngenes kan? Mulane kadang-kadang takon ngaji. Dadi ngaji ngeten iki penghalalan wakaf napa? Penghalalan wakaf kan sesuai fungsinya, apa? Nah, menurut saya orang itu jangan terbiasa ilmu agama itu dicari-carikan kanggo pembenaran. Wis anak dosa istighfar. Nak salah ya Rabbana dzalamna. Wis gak usah nyari-nyari. Artinya gini. Suatu saat kok umumnya orang itu tidak Jumatan karena ketakutan yang masif. Seorang lagi ketakutan yang masif. Ya sudah, kita ikut. Tapi kalau ketakutan ini belum masif dan belum mutayakon dan orang-orang berani ya kita ikut berani. Karena tadi hukum itu harus dibangun atas yakin, hukum itu harus dibangun. Tapi kira rasa bantah-bantahan, mbek statement ulama sing begini, sing sitok ngene kira usah. Selain kira ulama, ya ono sing ngrungokno rugi biasa. Mengko kene kecil ulama yang anut wong awam kok kowe ora ulama wis geger melok apa fatwa. Biasa wae, napa biasa. Yen aku iki hukume Jumatan. Tapi nek sira Jumatan mergo wedi, mergo dia maklumi pangeran. Wah sing datar-datar. Lah kowe dhewe, aku kadang ora ono apa-apa ora Jumatan keturun. Ora usah sok suci datar, apa? Datar. Dasar ra kena ditakoki. Lha sing ngongkon takok aku ya sapa. Ya biasa wae, urip biasa. Jadi kan ya angel ngadepi hukumnya pangeran. Nak ndelok bab wakaf iku sampean delok Fathul Mu'in. Fathul Mu'in itu parah.
Pamono enu bab wakaf ku parah. Ana wong kok wakaf alal Hanafiyin niku wong Syafi'i ora oleh salat niku. Begitu juga wakaf alal Syafi'in wong sampai seperti itu. Tapi mungkin ya orang yang hebat, riwayat itu juga beliau nentang. Artinya nentang itu beliau cerita ulama yang tidak sependapat dengan itu. Tapi ya cerita ulama yang pendapatnya seperti itu. Karena memang wakif mangkel tenan. Misalnya yang saya kula niki Wahabi jelas, Wahabi cekek, Wahabi tenan misalnya kula. Wakaf masjid, bayanganku itu ya ora dinggo tahlilan. Bareng ngono mbek munami dinggo tahlilan. Wah gelo gak? Oh gelo kan. Jenenge Wahabi kan mangkel tenan mbek jenenge tahlilan maulid. Mangkel gak? Jebule dinggo maulid. Utawa waliane. Ya waliane. Munae wong NU wakaf masjid go Badrun. Jebule Badrun dadi Wahabi. Ora tahlilan dobrak. Ana maulid dobrak. Kira-kira wakif ngenes to. Oh ngenes. Nak delok ngono wajib yo sakake tenan. Wis sakake tenan. Kok ngenes kan? Cara kowe dadi Wahabi terus dienggo maulid kan. Ya Allah, kenapa masjid saya jadi sentral bid'ah kan ngenes. Ya. Lah bareng wong NU walian, wakaf masjid dibule dienggo. Gak ana tahlil di obrak, ana maulid. Kan yo ngenes. Piye lho. Nah padha ke rabi yo ngono. Anake mertuamu dikekno kowe bayangno ke hafid terus deres terus barokah. Jebule ora hafid keluarga tambah bangkrut. Gusti kula mun golek barokah kok malah trene bangkrut malah. Ngan jogeman menjual kebaikan aja jogeman itu kalau tidak sesuai syarat itu iso nekanya difasah. Napa? Difasah. Mana kena rabi kok nglamar. Kenapa kok nglamar anakku? Mergi kula lanang. Iku mesti bener sifat lanang mesti bener kula lanang. Napa mun saged ngaji ningali ukurane nek ukuran tiyang sing luwih bodho nggih kula mun saged. Oh pokoke jujur ya, Pak. Jujur. Saged jamin uripe anak kula, anak jenenge manusa boten saged jamin. Masih presiden Amerika anak nasib ora saged jamin. Terus pokoke ngomong. Wah, tauhide dhuwur, tauhide dhuwur. Nah niku mboten enten tiyang saged. Amerika kurang top jamin kehidupan manusia ya ora iso. Kena penyakit ya tuntas. Oh ngoten nggih ngoten. Itu halal selawat ya. Saya ada jual kulo kafe terus mencitrakan seakan-akan aku mlebu omahku terus barokah. Dosa tok ya. Kebohongan publik itu. Soale kan bareng di mantu kowe terus wong tuamu lara lalah wis tambah trene tambah buruk terus terakhir mati. Berarti kan kowe gak gowo apa? Barokah. Ya paham ya. Terus hadis itu boleh dipelajari dienggo panduan, tapi jangan cari-cari untuk dalil karena kalau dicari-cari Dewi Imam Ghazali la halaka dalilun. Kamu akan terpandu oleh yang kamu inginkan. Apa? Yang kamu. Nah, kemudian yang kamu inginkan ini kamu cari pembenaran. Kalau semangatnya mencari-cari, orang mencari tapi mencari-cari. Ya kok kowe mondok niki kowe kudu istighfar. Hakikate iku wis ora sah gitu ya wong tuwa delok nang fikih. Wajib kanggo wong tuwa ngrumat anak sing lam yablugh sinnal bulugh sing ora balik. Nek wis balik ora wajib. Iki jelas takdire jelas. Kecuali posisi bocah golek ilmu. Ya wis. Ya nek kowe kan alasan golek ilmu iku ukuran golek kuwi. Saiki misale ngene, ana wong golek iwak, terus bareng iwake iku liwat-liwat ditinggal turu. Iku golek to. Saya jawab iku golek to ora wis jawab. Boten. Tapi nek bedak iwak iku mau senajan ora kecekel iku jenenge golek. Lah ilmu yo ngono, bedaki terus ora kecekel iku jenenge golek. Nampuk tinggal turu jenenge golek. Tapi kecuali kayak asem ngene. Wah tapi turu ini untuk jeda istirahat Gus. Bariku kerja lagi. Lah iku lagi golek ilmu. Tapi masalah turu deh mek golek agak turu. Lho wis. Semoga disepuro pangeran. Ya nganggo dalil mau iso wae pangeran nyalano wake. Wong wis ngamal kok kecangkeman. Muga ngono apa? Wong wis ngaman kok kecangkeman. Soale pangeran bila sampai. Kita kan enggak pernah roh. Hak hukumnya pangeran piye iku gak pernah roh. Masyhur kadang pangeran nyalano sing wakaf. Masyhur kan Nabi Ibrahim ditamoni wong Nasrani. Wong majusi jenenge bangsa wong kafir. Nabi Ibrahim kan bayangno padang pasir lho, aja bayangno ning kene donya Timur Tengah ku apa? Padang pasir. Takoki. Lah Nabi Ibrahim terkenal memberi hidangan sama Ibnu Sabil, orang yang lewat
Jadi siapapun musafir yang ibnu sabil dikasih makanan. Wes barang. Suatu saat sing liwat majusi. Oh ya Ibrahim, saya minta makan. Kamu apa sama majusi? Enggak bisa. Makanan saya enggak boleh dimakan orang apa? Majusi. Karena beliau enggak ingin i'anah lal maksiat. So, fikih Nabi Ibrahim fikih enggak boleh nolong maksiat. Nah, majusi iki mangan warak, toh nanti majusi lagi. Berarti belo majusi. Ada majusi ini liwat. Barang liwat. Majusi sempat ditakoki, umure jenengan pinten? 70 tahun. Ya wis gak dikai itu liwat. Liwat itu walam mudbiron pokoke miril. Nabi Ibrahim diparani pangeran. Him. Keimangan sedina susah apa. Paling wong iku mertamu ning kene sedina nggo jeda napa perjalanan padang pasir. Paling mertamu sedina. Keimangan susah apa. Tapi diambake majusi. Ya iya majusi tapi keimangannya sedina. Tapi tambah majusi lah yo keimangan sedina dari pangeran. Lah kok saged Gusti? Lah ya wong iku umure 70 tahun, berarti mangan terus nganti 70 tahun. Ora mati. Lha iku sing keimangan aku. Aku sing pangeran dekne majusi tak keimangan 70 tahun. Kowe jaluki sedina kok ora oleh. Wong iku nganti urip ku artinya kan dalam masa 70 tahun dekne apa? Mangan. Akhirnya dipuarani, melayu Nabi wonge terus ada puarani. Bapak, terus gak mau majusi lah yang mangan di gonku. Lagu ini. Aku warani balik nang mangan. Mestine entek akeh wong lesu. Majusi mangan. Terus tangan mangan itu tak, di sini pinter. Pak Kiai, apa Pak Nabi ini soalnya? Kemudian itu kok sampean rubah? Jadi tak kok jenengan rubah. Mau suwi ini sewadis saya ini jadi apian. Jadi Nabi Ibrahim aku ditegur pangeran dengan logika Ibrahim mungkin ini majusi tak keimangan 70 tahun. Kowe lek jaluki sedina kok ora oleh. Terus aha kadza yu'amiluni rabbuk. Apa seperti ini Tuhanmu memperlakukan saya? Jadi Nabi Ibrahim iya, akhirnya nangis Islam. Dari sering menjadi pangeranmu ternyata aku sing majusi diperhatekno pangeran. Dong ya cerita iki. Nah iya maksudnya kayak GR pemene aku thalibul ilmi. Jadi muga-muga sing disalahno iku hukume ora kuwene ya nah cara hukum kowe ora wajib diweseli. Tapi wong tuamu nak menghentikan wesel iso disalahno wong tuamu. Senajan to cara hukum wis ora wajib. Kowe milih ndi? Kowe sing disalahno wong tuamu. Milih ndi? Apa? Iso ora cara roh hukume pangeran piye ya ora pokoke kita sing roh iku nak wis balik tuwa iku ora wajib dinapa oi illa ditolifi ilmi kecuali sing golek-golek. Ya saiki pikir dhewe ukuran golek iki mesti ana kowe golek iwak ana iwak mloya mlayu. Terus mbok barno mbok tinggal rokokan, kadang mbok tinggal turu iku jenenge golek ta penonton. Tapi nak terus ribet ya penyekel iki jenenge golek. Senajan to ya ora masalah iku takdir ya. Jadi itu bab fikih. Jadi fikih itu beda mek kersane pangeran sing masalah hak prerogatif pangeran apa hak. Tapi hukum tetap hukum. Dan misalnya nang salat kok gak tumakninah cara fikih ya batal. Iki cara fikih iki. Ana wong salat Fatihah lafnan wa yirul makna cara fikih iki. Tapi nak pangeran ngesano ya berhak. Lah kenapa pangeran kadang kok ngesano? Iso wae pangeran cara pandang wong abangan koyo ngono puluhan tahun ra salat. Gelem salat piro-piro. Pangeran wasiat rahmat terus nganggep sah utawa Allah dengan segala kebesaran rahmatnya nganggep niku sah. Tapi kita tetap diajari pangeran kita sing ahli fikih kon darani rasa. Mergo melanggar aturan. Tapi pangeran yo keben nang ngesano wong hake pangeran. Waktu gale kowe de dulur wakil sing sitok ku nakal. Nek dikai uang SPP utawa uang bayar sekolah digo jajan. Tiap dikai duit gue daftar gue jajan. Ini kan pelanggaran besar cara etika, paham? Mesti dulur-dulur usul. Wes sabuk gak usah buka duit. Paling itu gue jajan. Usul kamu itu benar karena sebagai sanksi orang yang tidak menggunakan uang sesuai mestinya. Paham ya? Tapi seorang ibu itu gak bisa kamu dikte seperti itu. Kadang rikotu qalbiha warok fatu qalbiha tetap dikai. Lho sungguh ya anakku. Paham kalau maksudnya? Nah kira-kira seperti itu hubungan hukum dengan Allah. Cara hukum wae salat iku rasah, wong melakukan lahnan juga yirul makna. Tapi Allah lebih sayang ketimbang seorang ibu pada anaknya. Iso wae Allah maklumi. Tapi cara hukum tetap ngono. Dong ya bener.
Lha wis kira usah intervensi pengiran hukum ben tetep hukum. Iso wae cara hukum kowe mondok wis ora wajib dikiai. Ti barokah wong tuamu sayang kowe. Yo, sayang ku alasane piye ora roh kok sayang. Paling enggak mergo ora ketok mripat jane malah sayang. Nek ning omah ketok mripat malah wis sumpek. Ning di pondok 5 tahun salate men kodok. Oh nang santri wong aneh kok. Nek ning pondok ora kodok. Berhubung ning pondok ape kodok sungkan malah dendame nek ning omah. Lah wong tuane bingung kan. Zaman rong mondok ora tau kodok kok bareng mondok. Kodok. Ora mau kodok tok kodok. Jadi wadah wali murid sing ngeluh ngono. Zaman dereng mondok Gus niku sae nak salat nggih. Mboten kodok bareng mondok. Pemenang nak bodoh sing ketat-ketat iku. Tambah nemen nak ning omah. Mergo koyo dendam. Wis ora usah meninggal wis survei penelitian membuktikan. Bodoh ketat iku anake nak ning omah malah kaul ta. Dino-dino ndelok TV. Warang bapake kan bingung piye kok bodoh prene namane ndelok TV sungi-sungi. Bareng dirunut takok kiai ini jebule bodoke ketat ora oleh ndelok TV. Akhirnya ning omah kaul. Angel kan ngadepi santri. Aneh. Muka-muka aneh kaya Abu Hanifah cuma pakai aneh bener iki rapati bener tapi mau sementing ana sing ditiru no. Angel. Ya pokoke eling-eling pokoke ngandel kula pokoke kita yakin apapun kondisinya zaman iki tetep rahmati wasiat kullas. Wis ora usah kecewa mbek zaman iki. Zaman rusak wis ben rusak. Dunia rusak ben dunia rusak. Tapi kita semua umat Islam tetep ketulungan nambah jembare rahmati Allah Subhanahu wa taala. Iku cara berpikir optimis. Nggih kabeh ku cek kalah mbek rahmati pangeran. Mergo azabe Allah iku bergantung dengan terjadinya kesalahan. Tapi rahmati Allah juga bergantung harus selalu benar. Saking rahmati pangeran wa rahmati wasiat kullas. Eling-eling apa warahmati wasiat kullas. Mane majusi mau tetap berhak untuk makanan, mergo warahmati wasiat kullas. Walaqad waqaftu lan teman-teman kandang ingsun ala musnadi alladzi miriwatil hafsati fawajatu fi babi salat wahda. Ruwami atan wa sama'ata asar hadisan fi qira'at wal abadin. Ulida Abu Hanifah sanata saman wa tufiya sanata khamsina mi afi Baghdad. Jadi dilahirkan tahun 80. Padahal akhiruman mata minas sahabat itu gila itu 95-90. Memang kemungkinan ketemu sahabat itu kecil. Paham ya? Karena lahirnya saja tahun 80. Banyak ulama mengatakan akhiruman mata minas sahabat itu 90-an. Jadi misalnya kaul itu enggak detail, misalnya 90-an kan bisa 99, bisa 98. Wasabu mauti itu sebab kabudut Abu Hanifah ini. Annal Mansur al-Abbasi, saat teman Mansur al-Abbasi iku dorobahu, iku mukul sapa Mansur ing Abu Hanifah wasat janahu lan membuwi sapa Mansur ing Abu Hanifah. Jadi beliau pernah dipenjara imtihanan lahu. Hale gawe ujian lahu maring Abu Hanifah liya tawalla supaya kersa sapa Abu Hanifah al-qadha ing dadi qadhi. Li anna Abu Hanifah iku kana ana sapa Abu Hanifah di zaman sukuti Daulah al-Umayyah. Terus Abu Hanifah itu pernah diminta jadi PNS, yaitu tepatnya jadi qadhi. Supaya ngangkat pamornya dinasti Daulah napa Umayyah yang saat itu sudah zaman jatuh. Jadi kamane dienggo daya tarik napa dienggo? Lah Abu Hanifah gak kersa, akhirnya dipenjara dituduki. Liana udah dikunane kuno mulane ora usah kaget saiki ana ulama dimanfaatno pemerintah, pejabat wis biasa wis kunane kuno napa? Kunane kuno biasa wae ora usah kaget. Kan jelas Annal Mansur al-Abbasi dorobau. Tapi misalnya pejabat seneng ulama ya akeh kunane kuno ya banyak pejabat sing sangat menghormati ulama kaya Harun Rasyid itu sangat hormat Imam Malik. Sing ora hormat manfaat tok ya akeh, sing musuhi ya akeh biasa wae kabeh kersane pangeran. Napa kabeh kersane pangeran. Li anna Abu Hanifah iku kana ana sapa Abu Hanifah fi zaman sukuti Daulah ing dalem zaman jatuhe Daulah al-Umayyah wa sawrati Syiah lan penguasaane Syiah wa zuhuri Banil Abbas lan mulai muncule Banil Abbas. Pakane mongko ana sapa Umayyah yahtahinuna. Iku ngetes sapa Bani Umayyah nguji man yadununa ana wala sami syariat minal ulama bismi wilayatul qada wa ghairiha. Kelan atas nama wilayatul qada wa ghairiha. Kamam tukhina kaya oleh dinuji sapa Malik Imam Malik wa Syafi'i lan Syafi'i wa Ibnu Hanbal. Fama min wahidin. Mongko ora ana saking suci minal imatil arba illa mutuhina kecuali suci wa sucina lan dipenjara. Mane sing syukur rasa kecangkeman.
Dhisik jenenge ulama iku nasibe di penjara, saiki dicucup salami templek kadang isih ribet ya no. Kurang ya no. Dhisik ufama min wahidin la'imatil arba'ah illam tuhina wa sijina. Sementara kowe gak mondok ra jelas untuk wesel, kok sampean nyai yo tetep dihormati padahal kok mondok sing ora jelas. Lupa ayu rapi. Ngono sing percaya kowe barokah yo akeh. Wes. Alhamdulillah no. Meneng kowe aja geman ngaku saleh wis apa seneng wis. Nang pondok untuk apa? Kowe angsal ilmu kata. Cuma sing lali ki langkung kata. Biasa wae santai wae no. Santai, jujur apa? Jujur. Ya wong awam biasanya kan khusnul wah kalau mboten ngandel paling jenengan tawadhu tak muni-muni. Biasanya nasib nak ape pas tawadhu pas ngono iku dianggap tawadhu padahal ki ngomong fakta apa? Lanyah Qur'ane mboten lanyah kula. Wong awam kira-kira darane apa? Tawadhu. Padahal kowe niat ngomong fakta. Ya alhamdulillah pangeran wae. Akhirnya tetap mulya kowe. Mbek pangeran ra disalah, mergo kowe jujur. Masyarakat tetap mulya kowe dianggap tawadhu. Alhamdulillah ana sosial yang seperti ini. Jadi delalah psikologi umat cara pandang seperti itu. Mulane ora usah ketemu lama tenan utawa kancamu sing ora ketemu iku masalah itu. Pemana ketemu gurumu ora usah ketemu goroh mluntirmu paham ya. Mulane ketemu ae sing masyarakat terus ben. Oh, ben ana ruang khusnudzon. Sana unnasi alaihi. Utai ibam nerangno ngeleme ulama, maksudnya ulama mriki manusa ana apa para ulama alaihi ala Abi Hanifah. Sana unnasi alaihi, jadi salah besar dari Sayyid Muhammad kalau dia mengatakan Abu Hanifah itu tidak menguasai ilmu hadis. Beliau sangat tersinggung ketika pernah ke Syam, kemudian ada orang bilang Abu Hanifah hanya punya riwayat 17 hadis. Terus Sayyid Muhammad saking baiknya, saking alimnya, beliau bisa membuktikan saya saja punya catatan 15 musnadnya Abi Hanifah. Ini menunjukkan Sayyid Muhammad itu insaf betul. Meskipun beliau al-Maliki, yang kadang orang Maliki sangat asobiyah membenci Abu Hanifah. Tapi Sayyid Muhammad secara fair justru memuji-muji Abu Hanifah. Ini termasuk yaitu tadi beliau al-Itratul Thahirah dan turunan suci, malah perilakunya juga suci. Asana unnasi alaihi ihada sana unnasi alaihi mujine wong alaihi ala Abi Hanifah. Qala Syafi'i rahimahullahu taala. Annasu alatun fil fikhi ala Abi Hanifah. Annasu te kabeh manusa iku alat niku anak buah. Alat iku dadi rumatan, dadi anak buah fil fikhi dalam fikih ala Abi Hanifah. Jadi Imam Syafi'i, apapun orang itu alim fikih, tetap ndekne utang jasa mbek Abu Hanifah. Nek cara berpikir Imam Syafi'i sederhana, aku iso usul fikih ngene iki barokah Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani dan beliau muridnya Abu Hanifah. Dadi kamane siba bi usulil fikhi iki Imam Syafi'i putu murid siba bi usulil fikhi itu Imam Syafi'i putu muridé Abu Hanifah. Lan darane apa annasu alatun fil fikhi ala Abi Hanifah. Ala iku anak buah atau rumatan. Wong Arab nak darani rumatan iku ala. Kowe ini bahasa Arabe ala fil fikhi wa ghairihi. Ora ada fil fikhi wa ghairihi. Wa qala Nadhr bin Sumal rahimahullah kana nasu niyaman. Kana ana sapa anasu manusa ku niyaman turu kabeh anil fikhi saking fikih. Hatta aqaluhum sing nangekno ing anas sapa Abu Hanifah bima klan perkara fatako kang menyibak buka itu sapa Abu Hanifah wa bayanan jasa sapa Abu Hanifah. Jadi manusia semua itu dulu enggak peduli fikih apa, semuanya itu enggak peduli fikih, sidik-sidik riwayat sampai dibangunkan oleh Abu Hanifah. Terus ana kesadaran belajar fikih. Wa qala Ibnu Mubarak rahimahullahu taala ma ra'aitu fil fiqhi misla Abi Hanifah. Maru ayat ora ningali ingsun filfin. Pokoke kabeh ulama sing dipilih pangeran itu lalah iku mesti duwe gerakan sing dadekne wong eling lagi. Nggih sing lalah wong eling. Misalnya dulu itu orang sudah mulai lupa dengan kelebihannya tafsir Jalalain. Tapi saiki banyak orang yang menggandrungi apa? Jalalain. Ada orang lagi yang menghidup-hidupkan tafsir apa? Jalalain. Ya juga seperti itu. Di setiap angkatan itu pasti ada. Dulu misalnya orang sudah mulai lelah belajar Bukhari, tapi sausé rawe Habib Anis ning Solo, keluarga Al-Habsyi, terus Bukhari hidup lagi. Ya seperti itu mesti ada era di mana Allah memasrahkan untuk menghidup-hidupkan itu ya sesuai wilayah masing-masing, teritorial masing-masing. Ya sama seperti orang hampir lupa tentang mazhab Maliki. Tapi ketika ada keluarga besar Sayyid Muhammad yang Al-Maliki, terus orang nyari-nyari lagi mazhab apa? Maliki. Sekarang mungkin yang Hanafi itu jarang. Tapi mungkin suatu saat ada orang alim alama yang bermadzhab apa? Hanafi terus hidup lagi.
Nah, itu kan mesti ya Abu Hanifah itu orang yang dulu hanya enjoy dengan riwayatul hadis sampai gak ngerti cara menganalisis hadis. Kemudian dibangunkan Abu Hanifah dengan menganalisis apa riwayatul hadis. Jadilah ilmu usul fikih. Manakana nasunya mananil fikih hatta aqadhum Abu Hanifah bima fatakahu wa bayyanahu. Wa qala Ibnu Mubarak rahimahullah ra'aitu fi fikhi misla Abi Hanifah wa ma ra'aitu awra amin. Ya mergo nak ketemu sing utang dekne sing mirip. Wa qala Makki a'lamu ahli zaman. Wong paling alim di eranya ya wa qala al-Qattan ma samina ahsana min ra'i Abi Hanifah. Wa amazutuhu wa wara'uhu wa tulu salati. Hanifah nak salat suwi. Sing beberapa krungu wa tulu salati wa siyawi fa ma'lumun unzur sarkal miskat wa kitabul ilm minal ikhya. Bro tahu banyak. Imam Ghazali nak ngalem Abu Hanifah ya sundul langit. Padahal dia bermadzhab Syafi'i. Beliau bermadzhab Syafi'i. Madzakar al-Khatib fi ta'khilahu manaqib katsira. Lalu tetap kata Abu Hanifah manaqib katsira dan ya tulu sarduha kang panjang apa sarduha apa nglakokno utawa njlentreno manaqib. Suma akobah. Mongko nuli ngasi di sapa al-Khatib al-Baghdadi ya ing al-Khatib Imam Khatib al-Khatib. Al-Khatib sing terkenal ha ing manaqib bi dzikri makana al-yaku apa tarkahu ninggal ma. Dzikri makana nyebut perkara sing kana kang ana apa al-yaku sing layak tarkahu ninggal ma. Ismi sul hadal imam la yusakku fi dini wa wara'i wa tahaffudihi. Wa kana lan ana sapa Abu Hanifah yu abiru den wadah sapa Abu Hanifah bikilatil arabiyyati kelawan sithik bahasa Arab. Fa min dzalika maruyana ba amrin bin ala sa'alahu anil qatli bil musaqqal. Jadi mateni lan barang sing berat. Jadi kena mateni nganggo pedang. Itu kan karuan kisos sama. Saiki mateni nganggo balok kayu. Napa? Balok kayu. Iku jenenge mateni dengan musaqqal, tidak musaddad apa? Muhaddad. Jadi misalnya mateni nganggo pedang. Itu kan jenenge mateni nganggo muhaddad, sesuatu yang tajam. Tapi saiki misalnya ke mateni wong nganggo balok kayu sing tumpul, apa? Iku jenenge musaqqal. Faqala mengko dawuh Abu Hanifah la kuwata ali itu tidak bisa dikisos. Faqala Abu Amrin walau qatalu fi hajaril manjanik meskipun dipateni mbek watune manjanik watu besar sing kanggo manjanik. Faqala Abu Hanifah walau qatalahu bi abi kubes. Nah, terus yakni al-jabal alladhi fi Makkah niku salah harokat mestine mboten bi abi kubes sampeyan. Bi abi kubes kan karena asma khamsah nama mesti harokatnya napa bi abi kubes. Wa qati tadaru an Abi Hanifah bi anna lughatun fil asma'il khamsah. Qala Ibnu Malik wa qasruha min aksihin asyaru. Jadi walau kota lahu bi abi kubes. Tapi dekne oleh Abu Hanifah le maca bi aba kubes. Berarti ada masalah lisan, ada masalah. Unggur Ibnu Khalqan. Wis ono ini. Ya tapi yang jelas itu ya nak cara madzhab kita ya ora ono bedane. Kan nak madzhab Syafi'i ku ngono ya. Mata ini ku ono loro. Mata ini mbek sesuatu sing normalnya mematikan. Ya saya ulang lagi ya, dengan sesuatu yang normalnya mematikan dan dengan niat membunuh. Itu jenis amdun mahdun apa? Amdun mahdun. Jadi mata ini nganggo pedang dan niatnya memang membunuh. Tapi ono sing niate iku mata ini, tapi dengan sesuatu sing normal iku gak iso. Mata ini. Misalnya kowe dukun terkenal, dukun terkenal, terus duwe asma yakin nak sodo sitok iku mbok sabetno kuwi langsung mati. Wong kowe ngrasa wis paling kondang. Lha iku cara kowe dari alif ke bareng mbok sabetno ngene. Mbok sodo sitok, lidi sitok. Terus wonge mati. Iku piye cara kowe? Kan fikih cara melihat ora kok dukun terkenal membunuh dengan sesuatu yang normalnya ada. Tapi nyatane mati. Mergo sisipe mandi misalnya sing apa? Iya to mung sodo sitok sak untir apa? Mati. Terus ketiga ini beda. Alatnya memang membunuh, tapi sama sekali tidak niat membunuh. Kayak misalnya manah sidang dengan alat yang tentu bisa membunuh. Kemudian kena orang. Itu jenis apa? Khotok. Lah itu kan, ya, tapi Abu Hanifah ketika ditakoi, nak mata ini pakai pedang ya kisos. Nak pakai benda sing tumpul, gak. Lah itu kan jadi misteri. Maksudnya gak itu piye? Ya maksudnya gak itu piye? Wong podo-podo hasilnya mati atau terbunuh. Ya dugaane ulama-ulama maksudnya Abu Hanifah menongene wong alim rata-rata lugu. Maksudnya iku pedang nak lewandep, toro kan mesti mati. Lah nak tumpul kan gedebuk ngono. Lah menawa cara Abu Hanifah itu
Musaqqal itu kadang-kadang benar-benar mimma layak tulu ghaliban apa mimma layak tulu ghaliban. Mungkin beliau pikirannya musaqqal itu mengganti kalimat mimma layak tulu ghaliban, sesuatu yang normalnya tidak mesti iya mesti beda lah Kang. Misalnya ngeten srungokno ya. Ada pedang yang sangat landep, namanya samurai misalnya. Mitos samurai kan luar biasa misalnya. Terus kue mbok bacok Zaid, kita akan sepakat alaihil kisos karena dengan pedang yang terkenal landep. Terus ada pertanyaan dibalik. Ono pedang tumpul. Tumpul kok elek nggo wereng. Niate wong iku mau dienggo bacok wong. Ya niate jajal utawa iseng. Jebule mati tenan. Nah ini kan pertanyaannya, rungokno ngene iki ben kowe iso ngerti pakai. Pertanyaannya kan lalu musaqqal yang nyatanya akhirnya membunuh. Saya ulang lagi, musaqqal yang nyatanya akhirnya membunuh. Ini kategorinya yaktulu ghaliban apa la yaktulu ghaliban? Dong ya maksudnya. Jadi cara kula bener Abu Hanifah, gak segampang itu memutuskan ini alihil kisos. Bisa saja ketika tumpul itu statusnya malah yaktulu ghaliban. Paham ya? Sekali berstatus tumpul, isowai statusnya langsung malayak tulu, ghaliban, tidak sesuatu yang normalnya membunuh. Dong ya maksudnya. Artinya beda dong muhaddad sama musaqqal. Paham ya? Tapi cara mazhab Syafi'i, musaqqale sing piye? Pedang landhep duar ya bunuh, misalnya siramu tak berki watu ya membunuh, musaqqal. Layarnya musaqqal sendiri ada dua jenis, ada musaqqal sing layak tulu ghaliban kayak pedang tumpul. Swabetno kan wonge ra mesti mati. Ana musaqqal sing mesti yak tulu ghaliban, iki wong turu mbok berki watu komedi. Iku kan gak muhaddad, gak landhep kan, mati gak kira-kira. Mati. Ora apa mati. Nah iya maksudnya Abu Hanifah itu enggak segampang itu, napa? Enggak segampang itu. Karena musaqqal itu statusnya bisa dua, musaqqal yang yak tulu ghaliban dan musaqqal sing layak tulu ghaliban. Nah, melihat alimnya Abu Hanifah ketika ditanya lamma sa'al anil qatli fi misal faqala la qawadu alaih. Tentu maknanya apa? Musaqqal sing layak tulu ghaliban. Sehingga hukumnya dibedakan dengan muhaddad, apa? Ya. Hukumnya dibedakan dengan muhaddad karena ada jenis musaqqal sing layak tulu ghaliban. Itu maksudnya cara kita tetap